Ini nyeluk ini Pak Suwadiarno apa boleh tak moro rono sik. Ana kayak apa. Ada lunga bola rekane ning aku agek wegah men awake. Rada males awake iki. Wis mes lerong dine wis jeneng langut sepi bola. Mare mumet ndas. Cengeleng klokop bola. Edan. Lomboke Mbah Wiji bola. Ya aku arep tuku udut sik pupung Mbah Wiji Bali. Ora diudut. Mumet. Beli udut sik bola. Cenglemen orang klokop bola. Dan udut sik karo ngopi ireng nek eneng. Ora udut tok bola.